iku lamun kakak Lodro urung nukal kurune Bupati Mahespati Kampo Depok. Kakang bawa hatiku karena kakang nanti bocah-bocah kok jadi olah piloloko saudurunge aku dadi tuwa ning Gunung Kendeng biyen ana sing luwih tuwa kang wasani Gunung Kendeng Kakang Gagak Bangah. Aku iki mung neruske Kakang Gagak Bangah. Biyen upama tanpa dislametno Kakang Gagak Bangah, Kakak Lodro ora urip nganti saiki. Kula sembahe atiku siji Mahespati gawe ora tentrem, loro Bupati kudu pedhot gulune Trisulaku. banjur kapan aku bisa nindakake wajibane Hari kowe kabeh pancen kowe kuwi wis lumangsa wani upama kowe mati idep-idep labuh karo leluhure awake dhewe. bener Kang ngenani pati urip wis tau sampean dari ngongkon mati tak lakonane Wani mati ora? tenang Wani tenang. wani ora Wani ya Kang. Wani tenan. Tinggal no Gunung Kendeng ngarangsek ing Mahespati gawe geger patine Bupati Jawa Tengah. Ayo! Bupati Mahespati